ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah anggakan aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti copi cer semoyo wae aku tresno karo kowe ati kani atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu pondo nanging lumiting asmara kerja bareng N11 Audio Production. Jika ada sahabat multimedia, anak ho. Kadung tresno mring sliramu dong bagus raeling dino lan wektu ing ati katon ra bisa ilang saya saya ra karuan nadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti cobi cer semoyo wae aku tresno karo kowe gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen durung nyandeng sliramu ukurane